Woi friend, wis maem ta durung? Mimin saiki arepe untuk diri kok kabeh maem khas Ruko Ciampai. Iki lokasine jere food vlogger Hidup James. Nah, yo iki arane martabak dar vlog friend. Jare ini asalnya teko induk dadar utawa ceplok, makanya diarani dar vlog. Di sini ku mie bihun yang ono potongan wortel. Ini ini wakah pilihannya friend. Lan arane unik-unik, kaya bidar alias bihun dadar, tering ceplok garing, dapur dadar campur, plok ring pur ceplok garing campur, darjem. Nah coba singkatannya parni friend. Lan lio-lio wakah parniannya friend. Pas isun coba, cita rasa ndoge bedo friend. Anggere enak yo sambel atau bumbu nika. Kira-kira paran jane rahasiane yo sampai isun imbuh bumbu nika friend. Oh iya lali, iya arane martabak Mami Andri, salah siji kuliner legend yang Ruko Ciampai. Wis ono saka taun 93 jarenya friend. Pantesan kok enak iya kok rasane. Lokasine ning jero gang dulune Indomaret Ruko Ciampai friend. Kadung Riko pengen tuku merine takono biayain ambil lari Ruko Ciampai. Pasti eruh, teken tak larine acake.